Iki butone garu langit lek jereke iki butone iki ditatah Mas niki ditatah. Ketok to. Kok dikira adol wayang ki mung gambare tok. Gek mung kertas digambar apa lulang terus digambar ora ditatah niki ditatah lho Mas. Niki ditatah, tapi mboten sedanten ditatah kabeh berarti itu wayang. Kabeh dituwah-tuwah. Ya ora awet to lek ditatah kabeh. Niki ditatane. Ben sing delok sing tuku sing arep tuku percaya bahwasanya ini ditata ini wolak-walik padha Mas wolak-walik padha niki ben percaya gitu lek radene iki ora percaya lek ngene iki ora ketara tataan Mas lek posisi ngene iki mung kayane gambar lek ngoten niku ketara tataane ya nika tataane sampean dhewe lah sinilai. Nah, ngoten Mas, ngoten iki ora ketara ditata, artine gambar, dilukis. Sedanten ngoten Mas, nyuwun pangapunten. Nah, nika ditata sedanten nika. Ora ditata ya piye to wong tuku ya bingung to. Sing bingung kula nggih. Nika nggih ditata niki nggih ditata Mas. Kabeh ditata asline. Makan ada permintaan, apalagi gunungan ini. Ini pasti ditata to Mas. Ora tatah piye to? Sampeyan kan tuku wayange tuku tatane, ora tuku. Nika kan ketara to. Ketara. Ketara to lek. Ketara to. Pun nggih. Mboten mawon. Nggih lek mboten percaya ya carane ya golek liyane mawon sing ditatah kabeh. Mboten Mas, nyuwun pangapunten.